Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Muklis Kalem. Selamat datang di channel saya, Muklis Kalem. Sebelumnya, salam mengari dari Lampung, salam tenan Indonesia, salam kambing lovers, salam satu hobi serta salam satu profesi bagi seluruh cinta kambing seluruh Nusantara dimanapun Anda berada. Balik lagi masih bersama saya, Muklis dan Tua Padang Ratu, Lampung Tengah. Tuh, hari ini seperti biasa kita selalu pasar kambing Adijaya, Mas Bos, yang beralamatkan di Desa Adijaya, Kecamatan Terbanggi Besar, Kabupaten Lampung Tengah. Bukanya setiap hari Selasa dan hari Sabtu, mulai dari jam 5 subuh sampai dengan jam 10 pagi. Oke, di sana ada Mang Bacuk, Mas Bos, ataupun Open BO dari daerah Poncowati. Dan di sebelah sana ada Bang Hanapi Metro 22 Kambingan, Bapak Ilyas Metro 22 Kambingan, dan beberapa mobil dari daerah Sumatera Selatan, Palembang, Mas Bos. Itu ada tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7 mobilan, Mas Bro. Yang dari daerah Sumatera Selatan saya lihat mobil yang asing di sini 7. Di sini Mas Andi, Mas Bos, dari daerah Adijaya, Mas Bedun yang punya wilayah Adijaya, Mas Biting ataupun Mas Yatno, Bang Sardi juga berbelanja, Mas Bos. Oke, saya lihat dari daerah Bangunrejo juga hadir berbelanja, Mas Bos. Oke, Mas Bro, kita langsung saja review harga kambing hari ini ya. Bro, iki lanang apa wedok iki? Mburi, Pak. Wedok. Wedok gini iki. Tekan piro ngene iki, Bro? Iki loro iki, Mas. Loro karo iki. 14 mintanya, boleh kurang. 14, nah 500 langsung dibayar iki, Mas Tep. Rp1.400.000. Kecil-kecilan, Mas Bos. Tuh TB 50 up, 55 sentian. Yang ini tuh 53 sentian, Mas Bro, 50 ke 55 senti. Bikin sama. 14. Ini sama juga. Sen mintanya. 700.000 juga. Nih 700.000, Mas Bos. Kecil, Mas Bro ya. Masih usia sekitar 4-5 bulanan betina. 700 ribuan. Oke, bagi yang ingin memesan kambing bisa menghubungi nomor WA dan nomor HP yang sudah saya cantumkan. Iki lanang babon-babone sapa iki? Sulis. Bro, kena mau ngendi, Bro? Babone. Sing ngendi, Bro? Jajal tak ndelok babon kena mungkin. Oh, iku sing ireng piro? 1250, TB 60 65 cm, Jawa Randu Doro, Mas Bos. Doro. Siap kawin, Mas Bos. Yang lain, Bro. Ah, kita lihat yang lain nih. Nah, babon-babon ini berapa ekor nih? Satu, dua, tiga, empat ekor. 6 ekor. Harganya berapa, Bro? Yang mana dulu, Mas? Yang ini, Bro. Ini minta 32. 3.200.000 dua ekor. Nih, Mas Bro. 70 75 cm, laktasi tiga kalian, minta Rp3.200.000. Kalau yang ini, Bro? 37. 3.700.000 dua ekor. TB-nya 75 sentian ya. 27 aja belum keluar. Nih, Mas Bos. 3.700.000 dua ekor untuk TB 75 sentian, Mas Bos. Kayak dia om udah. Ini laktasi tiga kalian. Kalau yang ini, Mas, Pak Sulis? 27. 2.700.000 dua ekor ya. 2.700.000. Cuma kalau TB-nya 70 up juga, Mas Bos. Berbeda dengan yang itu tadi jenisnya, Mas Bro. Ini masuk ke rambonan. Rp2.700.000 dua ekor, Mas Bos. Net di harga 2650, Mas Bos. Punya Mas Sulis untuk TB 70 75 cm, laktasi 2 sampai 3 kali ya, Mas Bos. Sing lanangnya, Mas Sulis. Arene, Mas Sulis. Ini tinggal ini. Tinggal yang mana? Ekor. Dua ekor 12. Rp1.200.000 dua ekor, Mas Bos. Nih, udah Nih. Umur mau setengah tahun ini. Nih. Umur 45 bulanan. 1.200.000 dua ekor. Kacang-kacang, Mas Bro. Kacang. Lah, iki itu kena mugi lanang gitu. Enggak. Butuh. Oke, Mas Bos. Langsung saja kita lihat yang lain, Mas Bro. Nih banyak jantan-jantan hari. Ki lanangmu, Bro. Untuk, Bos. Untuk lanangmu ngendi? Sing iki. Bagus ini. Tekan piro ngene iki? Jokowi. 1.300.000. Gone Joko jaluk piro gone Joko iki? Hah? 25,5. 2550 untuk TB 75 ke 80 cm, Mas Bro. Rp2550.000. Kalau ini Rp1.300.000 untuk TB 55 cash, Mas Bro. 55 cash. Mbah Selamat ngono ki tekan piro, Mbah? Kalah iki 16, Bos. Rp1.600.000 untuk TB 65 ke 70 cm, Mas Bro. 70-an itu, Bos. 6570, Mbah. Iya. Nih 70 ora tekan di. Nih, punya Mbah Slamet, salah satu senior, pedagang senior nih, Mas Bos, di sini nih. Nete piro, Mbah? Netnya harga 16, Bos. Rp1.600.000, 6570. Bakas 3 klien. Oke, makasih Mbak ya. Oke, Bos. Siap. Lanjut Mas Bro. Di sini punya Mas Joko 2550 75 ke 80 cm. Oh. Iki sing ganteng-ganteng teh sapa iki ganteng-ganteng iki, Bro? Apa iki ganteng-ganteng? Takmu sing endi? Sing cilik loro iki. Ora iki aku. Aduh. Kok koyo ngene mbok tambang cedek sing cilik ngono ki, mati sing cilik, Bro. Takil iki kenali. Ki babon tekan piro babon ini? 12,5. Berapa? 12,5. 12.50, Mas Bro. Ini lumayan kurus ini Mas Bro. Cuman nggak kurus bener, 12.50 untuk TB 65 ke 70 cm. Babon. Laktasi 2 kalian Mas Bro. Nete piro? Rp1.200.000 nih. Rp1.200.000 nih yang punya nih Mas Bos. Oke, lanjut. Iki sing ganteng-ganteng teh sapa iki? Teh sapa iki, Bro? Sing ganteng, Bro? Wah, ada gantengan Mas Bro. Kita itu ganteng. Yang mana? Itu Harga berapa yang ini? 19 nego. 19 nego. Ini nggak boleh 16, Bro. Iki lho. Ditawar 17. Nete piro iki? 18.50 65 70 cm. Mas Bro, masuk usia akikah. Nah, Bro. 1 tahun lebih Mas Bro. 18.50 65 ke 70 cm ini 68 69 cm Mas Bro. Lagi sing ganteng-ganteng ora enek sing duwe, Bro. Ki ora enek sing duwe tak lebokke mobil lagi. Wawan. Tuh ada 2 ekor yang jumbo-jumbo di sini Mas Bro. Cuman yang punya yang belum ada, nanti kita review yang ini Mas Bos. Kita lanjut review tempat lain dulu Mas. Tuh kambingnya lumayan langka sebenarnya nih Mas Bro. Nggak serapet kemarin. Wow, tuh mobil Bang Hanapi udah hampir penuh. Ini kita kan piro Mbak Win? 12,5 aja. 12.50, 65 70 cm Mas Bro. Rp12.50.000 cuman kurus-kurus ini Mas Bro. Itu dikirim belum sanggup seperti ini Mas Bos, karena dia kurus kita harus kondisikan dulu. 12.50 masih bisa nego tentunya nih Mas Bro. Oke. Nah, sing ngene sing iki. Nih 23 terus. Rp2.300.000. Wih, bandotan Mas Bos. 70 up 73 74 cm, cuman bulat badannya Mas Bro. Bulat tua, reuk. 2.300.000 iki nete piro? 22 net. Iya. Rp2.200.000 Mas Bos, net. Oh, 73 74 cm mendekati 75 Mas Bos. Iki 22 ora 2000 ora dijual ini iki. Kalah. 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 22 dapat 50 aku terus terang. Rp2.200.000 Mas Bos net. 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 Oke. Mantap Mas Bos. Lanjut. Blonjo lanang lah. Tapi organe 2000-an ngene iki, Bro. Ya. Lah piye? Subscriber ku njaluk sing murah-murah ki lho. Ya udah ada sekitar 25 ekor stok di kandang tuh, Mas Bro. Jantan-jantan. Cuman TB yang 65 70-an. Oke, lanjutlah Mas Bos. Kita lihat yang lain nih. Ada babon-babon besar. Ini piro, Bro? Rp3.700.000 2 ekor. Nih, 75 sentian. 75 ke 80. Rp3.700.000 babon. Laktasi 3 kalian. Kilo tahun lagi kangen api loh. Ditawar 33. 37 ditawar 33 Mas Bos, belum lepas. Banyak juga dari Palembang udah hampir penuh juga tuh sebelah sana Mas Bos. Ki piro bro ini ki bro? Iki 17,5. 17.50, 17.50, 60 65 cm. Ki orang untuk 15 ini. Waduh, luar biasa ini Bang. Ngambil sama orang ini tidak boleh. Ki piro bro? 16 seket. 16.50 Mas Bro. Putusmu kok gini? Ngopo iki? Iki ini mobil. Mencret lah. Mencret, Bro. Mencret iki badan-badan ngeri musim hujan ini, Bro. 16.50. TB-nya sebenarnya 6570 nih, Mas Bro. Cuman mencret. Agak-agak takut saya kalau mencret hujan kayak gini, Mas Bro. Tapi ini mobil gue mencret bawa ora apa sini kan mobil ya. Mencret iki, Bro. Ketok blakono nih wis, putek teman. Mobil jalan ini. Iki sing cilik-cilik tekan piro ini iki? Tekan piro ini iki? 2050. 2 ekor. 2050 masih bisa nego. Pasti piro iki? Masih 19. 19, Rp1.900.000. Ini Mas Bos. Rambon kacang Mas Bos. Untuk TB-nya 50 up, yang sebenarnya 55 cm Mas Bos. Nih. Mantap, lanjut lagi Mas Bos. Nih babon super tekan pira, Bro? 17 setengahan. 17 setengahan Mas Bos, 2 ekor berarti 3.500.000. Babon laktasi 1 sampai 2 kali, super. TB-nya 75 ke 80 Mas Bos. Nah, iki tekan piro ngene iki? 2.700.000. Cilik-cilik tenan 2.700.000, Bro, Bro. Ayo ayo abeh. Iki pecah kok selawe ora? Ora. Ora pecah kok selawe. Iki pasnya piro? 26. 26 pas. Pas. Rp2.600.000. 65 ke 70 cm Mas Bro. 65 70 cm. Rp2.600.000, 2 ekor. Tuh. Yang satunya doro, yang satu babon nanti. Oke, makasih Mas banget. Siap. Siap, lanjut Mas Bos. Wow. Nah, yang kecil-kecilan nih punya Mbah ini 12.50. Mas Bos. 3 ekor, 12.50 dapat 3 ekor. Ini dengan Mas Broto 1 juta. 12.50 3 ekor. Kalau TB-nya 45 ke 50 cm. Rambunan semua Mas Bos. Oke, lanjut Mas Bos, ini masih dinego nih Mas. Yang jadi tontonan nih Mas Bro, hari ini banyak merino. Bawa satu truk nih Mas Bro, Badrun dan kawan-kawan nih Mas Bos. Merino ori. Didatangkan langsung nih Mas Bos. Saya sempat tanya tadi Mas Bro sebelum turun dari mobilnya, terus 3,5-an Mas Bos. Semua 3,5 juta, mau jantan mau betinan. Ini jantan. Jantan, ini betina. Nih. Tuh di 3,5 juta masih bisa kurang Mas Bos. Merino. Nampaknya di sebelah sana ada Pak Diman tuh Mas Bro. Run, nek Diman ngerunding dia harap utang loh. Angel ditagih kae. Ojo dikei. Pak Diman masih runding tuh Mas Bos. Sana. Ori semua nih Mas Bos. Kelasnya nih. Nampaknya ini yang satu ini merino ori juga yang ini. Cuman bulunya kok kayaknya ada silangan tekstil Mas Bos. Ini silangan apa ya, Bro? Orang itu silang warna putih warna. Oh iya. Iki tok sing ndi? Liyane ora eneng segede ya. Rp3.500.000. Oke. Piro bro iki apik, Bro? 800 31 bos. Ini 800.000. Ini 3 juta. Berapa ini? 3.100.000. 3.100.000 doro-doro semua, Bos. Doro-doro nih, bagus-bagus nih Mas Bos untuk dipelihara nih Jawarandu semua. Untuk TB-nya sudah 75 sentian Mas Bos. Oh, sorry, 70 ke 75 cm. 70 up nih. 2 ekor Jawarandu doro semua. Rp3.100.000. Kipasnya piro, Bro? 3 juta net. Net di 3 juta Mas Bos. Lah iki 800 yang iki, Bro. 800.000. Oke. Makasih Mas Bro. Oke. Siap. Kita lanjut. Nah, kalau gembel yang jelek kayak gini Mas Bro, dibanding merino tadi kan kelasnya jelek nih. Harga berapa nih? Ya apa ini kelasnya? Ah, butuh gede. Tekan piro ini iki? 18 15, Bro. 2 ekor. 18.50 2 ekor Mas Bos. Ditawar 17. Pasti sampean. 18 pas. Pas di Rp1.800.000. Mantap nih Mas Bos. Ini kita geraknya nunggu siang aja nih Mas Bos. Nah, orka. Gosing cilik-cilian ini kita kan piro orka? 800 mintanya, Bos. 2 ekor. Betina semua. Ini betina wedok ini. Jantan dan betina. Betina wedok. Betina wedok suka. Betina wedok ya betina semua, Bro. 800.000 masih bisa kurang. 2 ekor Mas Bos, 800.000 masih bisa. Harga net di harga berapa nih? Ini baru betina wedok ini. Harga net di harga berapa nih? 7,5. 750 ini nggak jalan 500 2 ekor. Ya, kalah. Kita tawar 500 di 750.000 2 ekor Mas Bos. Nih punya. 700 berangkat. 700 berangkat. Kalau 500 berangkat lah. Untuk gantungan kunci di rumah nih. Bye. Kita kasih air keras, kita keringin Mas Bos. Ini nih, ini yang pas juga untuk gantungan kunci Nah, ini. itu pas. Berapa, Bro? Nih 350 laki. Rp350.000 jantan Mas Bos, jantan. Rp350.000. Wow, ini masih usia 2-3 bulan Mas Bos. Nah, coba kita lihat Bu Lilis dulu. Mana Bu Lilis? Punya sampean Bu Lilis. Sampean jangan kabur-kaburan. Nanti saya kasih tahu kalau sampean selingkuh ini. Kabur ya. Dibagi ke sampean, Bah. Tuh, Bah. Kan piro iki, Bah? Viral yukan ah Piro ngene iki, Bah? itu 500 apa? Berapa? Dua ekor 550 Mas Bos. Dua ekor. Nih. Sing cilik dhewe iki, Mbah. 100.000. 100.000 Mas Bos. Di mana lagi cari kambing 100.000 anakan kayak gitu kalau nggak di Adijaya. Ini yang punya nih Mbah ini Mas Bro. Kalau yang satunya Bu Lilis tuh Mas Bro. Bu Lilis kabur-kaburan kalau kita review. Iki wis payu, Mbah. Payu. Payu ngene iki. Payu. Payu piroan iki, Bro? Ora ro. Waduh. Ini hati-hati ya kalau beli kecil-kecilan seperti ini ya Mas Bos ya. Kalau masih seperti ini, yang bulunya sangat halus-halus, sama yang kecil tadi yang 100.000 tuh hati-hati Mas Bos. Walaupun dia kelihatan makan seperti ini kan, dia tuh kurang gizi Mas Bos dari induknya. Sudah dipetot belum saatnya Mas Bos. Nanti kelama-lamaan jadi kayak gitu tuh Mas Bos. Nah, yang sebelah tuh ngelamun dia Mas Bos. Habis gaple tadi malam ngelamun Mas Bos. Apalagi kalau musim hujan yang kecil-kecilan Mas Bos, sangat hati-hati sekali Mas Bos. Oke. Lanjut Mas Bos, kita masuk ke dalam. Nah, minimal paling kecil seperti ini jantan nih Mas Bos. Kan piro ini Bro? 8,5 bro. 850.000 jantan Mas Bos. Jantan. Ya, usia 56. Iki ora mlaku 6,5 iki. Belum masih lah. 700 ora mangkat ngene iki. Pasti piro? 7,5. Kurang aja 750.000 Mas Bos. Jantan Mas Bos. Cuman memang minus tanduknya juga bujel. Oke, lanjut Mas Bos. Yang untuk kecil-kecilan minimal di harga 13 Mas Bos yang jantan. Kita carikan yang bagus, yang sudah makan, yang sudah kuat untuk dioper jarak jauh. Ini kita kan piro, Bro? Ini 22,5. 2250, 70 75 cm Mas Bos. Masih bisa nego tentunya Mas Bos. 70 75 cm. Net itu kan piro, Bro? 22. 22. Ora kurang 2000, Bro. Bolong titik 2000 piro? Nggak bisa kurang. Kalau yang ini yang hitam, Bos. 25. Sing tenan wae iki 25 iki, tak takoni langsung 25. 2450. Selikur, Bro ya. Sikor, Bro. Melakulah sikor lah. Pasti piro iki? 24 pas. 24. Jantan 2.400.000 rupiah. Iki lanang juga. Iki lanang piro iki? Jawaran duan kabeh iki. 25, 25. Wah, lebih murah yang ini kalau banding-bandingan Mas Bos. Ini 24, 75 sentian Mas Bos. 75 ke 80. 24. Ini 25 sama 75 ke 80. Cuma ini Jawa Randu super. Kalau yang bandingan tua yang lebih tua yang ini Mas Bos. Tanduknya juga aman. 75 ke 80, 2.400.000 rupiah net. Oke. Lanjut lagi Mas Bro. Tuh, Palembang tuh Mas Bro. Oke, lanjut Mas Bos. Yang jantan nggak banyak jantan hari ini Mas Bos. Nah, ini ada juga jantan. 60 65 17 50. 60 65 masih bisa nego 17 50. Oke. 75 ke 80, 2.500.000 nego Mas Bos. Kita tawar di 22. 2.500.000 nego. Tadi turun 2450 tuh. Kita tawar 22, kita kasih ancaran. Soalnya ada orang baru yang beli itu Mas Bos tuh. Jadi kita nggak bisa pentokin tawaran. Biar di orang ada harga untuk naikin harga kita Mas Bos. Kita kasih ancar-ancaran. Jadi sebenarnya kalau walaupun 2250, 23 kita masih sanggup. Cuman kita tawar 22 karena tuh pembeli baru tuh Mas Bos. Jadi kalau deket pembeli baru saya tawaran saya nggak mau mentokin Mas Bos. Soalnya kalau mentokin ditambah 25.000, ditambah 20.000 sakit kita Mas Bos. Oke, nanti aja Mas Bro, kita goyangnya kalau siang yang besar-besar gitu. Ini Bang Hanapi penuh tuh Mas Bro. Oke, hari ini kita ke Jambi sama ke Bangka Mas Bro. Kalau ingin pemesanan di arah Bangka, insya Allah hari Selasa selalu ada barengan Mas Bos. Bisa kita titipin 10 ekor, 15 ekor, 20 ekor bisa Mas Bos. Kalau Jambi juga sama Mas Bro. Yang 5 ekor Jambi ya Jambi kota biasanya Mas Bos. Batasnya dari Lampung sampai Jambi kota. Palembang juga bisa sekitar 5 ekor, 6 ekor, apa 10 ekor bisa kita barengan Mas Bos. Untuk ongkirnya terjangkau, tenang aja Mas Bos. Kodrat, gede. Ini murah nih. Berapa ini? 28 nanti bisa nego. 28 2 ekor, 60 65 cm. 2 ekor ya? Ya, 28. ya. 2 ekor 28. 25 ya? Pasnya berapa ini? 2750. Kuru-kuru Pak Kodrat. Ya, memang iya, tapi harus kita kondisikan dulu ini kalau mau dikirim. Tapi jujur ya bro, ini ada yang nawar 26,5. Ah, Ada yang ini ada yang nawar 26 ya. Positif sih. nggak positif tapi ya. Ya daripada sama orang diutang, punya Muklis Kalem ini dibayar cash di tempat. Satu pasar tak borong semua, tapi manut aku regane. Jal. Ndang, selawe daripada wong 6 likur setengah tapi ora positif. Positif. Tapi ya boleh. Sing lanang sing wedok ngendi? Babon gede. Babon iki. Tekan piro babon iki? 17,5. 17.50 babon jumbo bre bre. 75 sentian. Sing endi? Bong, udah muncul, Bong. Lah iki sing jumbo-jumbo iki sapa iki? Kutai anu, iki sapa iki? Temu kok. Padat. Iki kok. Iki lho. Ini, Heeh. ini punya saya, ini punya saya nih. Tiga. Berapaan kayak gini kok? 15-an aja, Rut. 15-an Rod. Oh, sama tingginya Mas Bro. 70 up semua cantik-cantik. 1 2 3. 15-an Rod. 3 ekor. Punya Kak Eko. Kak Joko, sorry. Kak Joko tuh 2 3. Ini kalau dihitung TB-nya Mas Bro. Yang kalau yang hitam tuh 75 up. Kalau yang putih ini yang di tengah ini Mas Bos. Ini kalau di ini sekitar 73. Sama dengan ini 74, 73 74 sama 2 ekor. Yang satu 75 cm, kerut 70 up semua Mas Bos. Di 1.500.000-an punya Kak Joko. Hari Bukit Kemuning Mas Bos tuh yang pakai baju kuning dari Bukit Kemuning. Di gantungan kunci tekan biru gantungan kuncimu. 350. 350.000 rupiah. 200 bro ya. Tanggo kuda-kudaan anak kunang rumah. Tinggal kurangi 25. Jadi 325. 325.000 dapat satu ekor Mas Bos. Wow. Kalau untuk dikirim jarak jauh belum sanggup Bos, kayak gini Bos. Ini kita kondisian minimal setengah bulan kalau untuk dikirim jarak jauh. 200 ya. 200.000 lah. 300. Ditawar tiga, sopo sing ngenyang? Pak sopo? Gunung Batin. Wene 200 kencang. Dia tawar 200.000 rupiah. Katanya ditawar 300 katanya. Harusnya kalau benar 300 harus sudah lepas itu kambing itu Mas Bos. Ki babon jumbo-jumbo kita mu juga kok. Ya, tiga. Piro iki kok? Murah-murah wae men aku langsung bayar. 25-an, Rut, tiga. Dan 2.500.000-an bos. Jumbo-jumbo nih. 3 ekor. TB 75 up semua Mas Bos, 78, 77 sentian. Ini sama. Ini 80 senti, ini 75 senti Mas Bos. 3 ekor babon laktasi 3 kalian Mas Bos. Ini badannya sudah full seperti ini, tinggal gemuknya lagi. Ini gemuknya sudah full Mas Bos. 2 ekor ini. 3 ekor 2.500.000 rupiah. 3 ekor babon. Nek lanang elek ngono ki tekan piro? Piro niki lanang elek? 1.100.000 rupiah, Bos. Nih. Tinggi 55 cash, Mas Bos, 55 sentian. 11 kayak gini, Bro. 11. 1.100.000 rupiah. Mas Bos. Tak beli kalau 900.000. Nah, kalau kan itu cuman minta masih bisa nego tuh. 900 dikencang, Bro. Gua namu liane sak mobil tak borong, cuman manut aku regane. Iya. Ki tenan-tenanan sing arep borong cuman manut aku regane. Sak pasar tak borongi kabeh. Tapi manut aku regane iki teh sapa iki mau? Tekan piro, Mang? Dua. 2.200.000 sama juga sebelasan, Mas Bos. UTB 55 sentian. 18. Waduh, gergaji, Bro. Tatu aku iki. Coba coba. Ya Allah. Saking kurune koyo gergaji lho. Lagi sing cilik-cilik iki sapa ki? Gator. Gator apa Sam iki? Hah? Bu, Wis sapa ki, Bro? Sam iki Sam. Wis Sam. Iya ki Sam iki. Aduh. Sam, Sam, rego pira iki Kang Sam? Dia belian di sini tadi 600 yang ini. Yang ini tadi dua ekor. Dua ekor dibeli 600. Oh, itu tuh yang minta 500 tuh. Ini Yang mana? tuh. Yang ini. Ah, ini nih. Aduh, 500.000, 500.000. Ini yang punya nih. Ada pesenan, cuman kalau 500 kayak gini nggak bisa jual kita Mas. Yang mana? Yang itu. Berapa itu yang kecil-kecil? 12. Dua ekor. Dua ekor 1.200.000, jantan semua, Bos. Kalau seperti ini saya nggak sanggup kirim, Bos. Walaupun ada pemesanan banyak seperti ini kita nggak sanggup kirim. Ini kita tampung di kandang satu hari aja, Mas Bos, sebelum pengiriman tuh udah harus super ekstra perawatannya, Mas Bos. Kalau nggak, waduh mati dia. Apalagi musim hujan seperti ini. Soalnya ini belum pantas dipetot dari babon, udah dipetot, Mas Bos. Lah babon anakmu, kan piro iki? Hah? Iki anake lanang wedok. Tuh, anake iki yo, Bro. Lanang wedok iki babone. 28,5. 2850 babon satu nih, babon 70 up, 73 sentian. Ini anaknya udah 50 sentian, Mas Bos. Jantan dan betina ya. Jantan dan betina nih Mas Bos anaknya. 2850 nih babon. Oke. Mantap, Bos. Lanjut, Mas Bro.